Ya adoh kuwi. Yo cedak kuwi Mas. Soalnya tak lakoni dengan ikhlas dan hati yang tulus iku mesti cedak. Oh. Ngono lho sayang. Tiga. Iya sayang, kabarnya gimana sayang? Kangen lho mbek dirimu iki kangen lho. Iya. Piye Bu niki Bu? Nyapu topo babu-babu iki. Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, mane Mas Akbar lek kadung jejer aku sing disang duduk raiku ae. Aja gawe gelak ati. Tarik. Kaya ngene lalaku biyen apa kok dadak katamu ayo yen pancene titik Lagu gelo. iya gelap. Sing penting aja gelo karo aku. Ndak. Oh. Iki sampean sudah ketemu Pak Kami Tuwa dereng? Pak Kami Tua Anu Pak Kasun. Belum. Oh, belum diaturi minggah. Mergo Iya. iki undangannya banyak niki. Wow. Sing kepareng rawuh. Monggo Pak Kasun. Monggo Pak Kasun masih lenggah nggih? Pak Kasun. Sini dong. Pak Kasun. Wah, monggo Pak Kasun. Ayo di spoti yuk. Ayo. Wah. Ini namanya Mas Kasun, bukan Pak Kasun. Kowe kelakon Kasune turu jaba kok. Oh, Pak Kasun ini tadi Ibu Kasunnya di mana? Suruh tidur aja deh, Pak. Hei. Mboten Pak niki namung gojek nggih, Pak Nggih. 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 Anu Pak, sepeda luar. komentar sepatah dua patah Ya, kata. monggo. Acara malam ini gimana? Iya. Nggih, alhamdulillah acara malam hari ini ramai pengunjung padat Nggih. krono Mbak Niken. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Halah Pak, mboten Pak, sanes kula sing ngomong nggih Pak nggih. Niku kanca kula. Oh kancane niki. Nggih bola niken Salindri. Sing rawuh sinten mawon Pak undangane niki? Nggih, Sing taksih lenggah. niki Bapak kula nggih tasih ta mriki, Oh, Bapak nggih. Kades, Pak Kades nggih. Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek nggih wonten. Wah. Mboten rugi Pak nggih wayangan nggih. Mboten rugi. Alhamdulillah niki wau nggih Pak Camat rawuh. Oke. Cuma sampun kondur rumiyin. Oh, Pak Camat nggih. Nggih. Nah, monggo Pak, niki napa sing saged nembang dono swanten sinten kinten-kinten. Mumpung wonten. Napa panjenengan ki Mbak? Ah, Nek kula ki Mbak mboten saged nyanyi. Oh. Kula tak nyerahne bapake. Kula serahne bapake nek nyanyi. Nggih monggo. Monggo Bapak Kades oh Pak Kades. Kampung Baru.
Monggo Pak Kades Kampung Nggih, Baru. Monggo. Mriki nyusul mriki. Heeh. Monggo Pak Kades, Pak Lurah. Aturan mriki. Tuk tuk tuk. Wah. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Pak Dalang. Pripun komentar riyen, Pak? Alhamdulillah. Gayeng nggih, gayeng nggih. Bintang tamune sae dadose gayeng. Wah, luar Nggih. biasa. Matur suwun. Saya tambahin no, Mbak Pak, Niken. sae. Lagi niki wau dipeseni Pak Kasun. Pak nek wancine nyawer jenengan mawon. Wah. Lah kula bingung niku wau. Dipasrahke kadese. Lagi niku pripun Sing niku? nyanyi, kula kan mboten saged nyanyi to, Mbah. Wah niki repot niki. Nggih. Napa, Pak? Niki mumpung wonten Dik Niken, heeh. Badhe Napa niki? Dono Swanten napa? Gamelan nggih kenging musik nggih bisa. Monggo. Nggih. Duet nggih monggo. Duit nggih Duit monggo. nggih monggo. Nah niku sing kentun niku wau lho sing mboten penak gitu. Mboten Pak, namung guyon, Pak. Lem Nggih. tenanan nggih mboten apa-apa. Lah. Lah dereng nyanyi yo nyuwun arta gitu. Sampun niku mau ping 3 sak srempeke. Nggih nggih. Napa niki, Pak? Ngersake napa tembang napa? Nggih. Duet Pak mau. Wadah. Ah, duet napa, Pak? Apa ki? Monggo. Duet napa? Sing penak-penakan mawon. Napa? Ah, nggih monggo. Kandas. Kandas. Nggih. Ora iso liyane. Oh nggih. Matur ngeten mengke Pak Sekdes. Oh nggih. Nggih, kali Pak Dan Ramil ugi Pak Kapolsek. Nggih. Mengke diunggahke sedaya mengke. Nggih. Bar niki. Nggih. Ning kandas didhisikke. Nggih, kandas dhisik nih. Pengen Niki nyicipi. niki kula panjeri riyen. Waduh, Nggih. ha iki. Bapak ijen kaya apa to, Papa? Bah, cekatan tenan. Cekatan niku. Nggih, langsung set ngoten neh. Matur sembah nuwun nggih, Pak nggih. Sami-sami. Alah, ampun nangis lho, Pak. Wong mandak. Sak lembar lo nangis Lah nggih, berkaca-kaca. niku jatahe putrane. Tapi mboten napa-napa, Niki benjing. nak nggih dianggap putra to, Pak. Dianggap anake dhewe. Benjing damel sangu sekolah. Sangu Pak Niken. sekolah. Nggih to. Nggih, Nggih. leres. Kandas Kula kalian buka kandas. lirik nggih, Pak nggih. Nggih, monggo. Niki yogane nggih Mary. Manjeri. Pak, ya Allah. Jen. Bapaknya abang kula biru. Sembah nuwun. Niku nembe niki sedaya napa nembe panjer niku? Nah, Kula manut bapake. wah niki repot nih gitu. Nggih. Yuk kandas ya dadekke digarap sing gayeng ya. Mangga Mas Tris ya. Pak bersama Pak Kades. Nah. Bapaknya salting apa deh. Bila tiada mendalam akan semakin dalam luka yang kurasakan. Wah, Nggih. luar biasa Pak Lurah. Becut, jan Monggo, santai saya Pak. Sinten Sinten? wau? Sekdes, monggo. Niki Pak Sekdes kula niku paling nggo anteng dhewe iki ya. Oh, Oh. Nggih, monggo Pak Sekdes. Monggo Pak Sekdes kali sinten mawon wau Pak.
Monggo. Nah, sapa mau? Pak Sekdes. Lage. Nggih, Pak Kapolsek. Kapolsek. Monggo, kalian Pak Dan Ramil. Benjing getun lho jenengan. Wadah. Beh jan tenan. Mungkin nek jenengan mboten nyedek. Benjing mesti ngrasani. Pak Sekdes. Monggo. Pak Kapolsek. Sepoti, beda sepi ya. Iki Pak Sekdes niki nggih. Nggih. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu, Mbak Niken. Heeh. Kok grogi to Mbak Niken. Lha napa? Bane ayu tenan Mbak Niken. Wah, domongi. Oh ya Allah, kula dilem karo Pak Sekdes mosok dalange ra ngelem aku. Ya engko tak elem to. Nek wong loro tak elem to engko. Nggih, wilujeng dalu sedantenipun Nggih. kagem sedaya warga dusun Wonorejo lumeberipun dumateng warga seluruh desa Kampung Baru ing wekdal menika bersih dusun nggih Nggih. supados panjenengan sedaya pikantuk barokah ugi keselamatan entene bersih dusun menika Bu nggih Bapak-bapak nggih Nggih. kalih tirose biar ini mau pripun mboten nyaur lali biar ini nggih Pak Lurah nggih sing nyemutken nggih. Nggih Pajak to. nggih anu bocangge Nggih, kados pundi? Dusun Wonorejo menika salah satunipun dusun teng Kampung Baru. Oh nggih. Nggih, wontenipun dusun menika 6 dusun. Oh nggih. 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 Dados memang sampun dados adatipun. Nggih. Mbok bilih warga kita nggadahi napa niki? Istilah uri-uri Budaya. budaya nggih. Nggih. Nggih menika arupi wayang kulit semalam suntuk. Nggih menika 3 dusun 4 dusun nggih. Dusun Wonorejo, Wonorejo Barat, Mulyorejo kalih Kampung Baru. Lintunipun jaranan. Oh. Nggih, ngoten. Nggih. Menika biasa. lagune kula nyuwun napa Mbak Lurah? Monggo. Jenengan. Pripun? Nek wau Pak Lurah kandas niki Pak Sekdes napa? Anu Ganteng no mboten Pak Sekdes kula. Ganteng to. Saya sungguh Lah, domongi yo. Lungiting Asmara. Oke, kasih musik biar hebat. Pak Sekdes. Wah kok tradisine kene mesti disawere dhisik ya. Iya harus. Terima kasih nggih Pak nggih, matur sembah nuwun. Wah. Jen Pak Sekdes ganteng gagah. Lah tenan to. Domongi yo. Durung disawar mung ngelem e. Maksud disawar ngelem. Dene Ken. Iya. Pak Sekdes hidungnya mancung. Iya Kok- mancung. Lah kok mbok lem tambah dawa neh. Wah, tomongi wong telu ki jen bagus-bagus ganteng-ganteng dalange tok lho sing welek. Padune napa padahal nggih? Padune ya. Nggih. Napa Pak Sekdes? Anu Lungiting napa? Asmara. Lungiting Asmara. Lungiting Asmara. Oke, yuk Mas Tris. Pak Sekdes. Jos. Sip. Bapak angkik-angkik Pak. Yes. Niki sinten malih Pak Lurah? Nggih, monggo Pak Kapolsek. Kapolsek Pak kersa Dan mboten. Ramil. Monggo sareng-sareng. Oh niken mawon. Oh nggih, matur nuwun. Badhe Sampun, Pak. Siap. nyuwun lagu. Napa? Eh,
bojomu tak silie. Kula semerep kan TikTok-e kan ngoten. Wah, Pak Lurah yo TikTokan to. Pak asline pripun? Lurah milenial TikTokan barang nggih. Niku kan panjere niki. Wah, Wah, Pak bojomu kasih lintune niku napa malih, Pak? Sampun. Miris ya lagune. Nganu Mas lirike sing miris, Mas. Kok iso? Bojomu sesuk tak silihen ra penak tak balekne lah. Oh iya. Sing nggon penak ki apane? Maksudnya dijak omong-omongan ngono. Walah, nggih kurang no paling. Oh, mboten Pak, mboten. Nggih mboten sembahan nggih Pak. Alah mboten usah Pak. Alah nopo to jenengan. Mungkin ditambahi malih. Siap no, nggih. Oke, ya dipinangkani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya, ya, Ning kene bae wis to, ning kene bae ibu-ibu ki seneng lekane aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilencretne ini kan salindri. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Oh. Dewa Tresna nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah sumeneng ngono to Mas lek. Jejer aku no malah sumeneng ning nyapa to jane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok sampeyan iki. Nah, Mbah. Nah lho Mbah. Lho ngene iki. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo. Engko ngadeg ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Kan mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok masalah. Heeh, ngadeg gune Mbah saban lho ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik niken yuk digarap. Kok lagi iso karo marga ngene lho Mas. Kok enak ngono. Ngadeg ya Mbah nggih. Ayo. Yo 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 yo. Tak benane kok piye to Kang? Tadi sawi. Pengen handuweni sewu cara bakal tak lakoni. Yuk. Mong sawiji sing tansah kami kudu sabar let-letenan ngenteni Yen mangkono yo bareng tetunggo hanya nyuwun marang Dewa Tresna. Niki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Malih. Kok iso diadang ngene? Arep balik kok Ndak oleh. diadang. Arep balang Ya, kok aku. arep. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane iki? Ayo nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut Aku ki iso ya dalang ki. Oh, iso. Heeh. Wes engko malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hae. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemuditan Gemati. Lagunya siapa itu? Aku. Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe, Mas? Gemati piye aku yo lali. Oh, itu Suwir. Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, Penciptane berarti di iki. YouTube tulisannya konco-konco. Bersama ciptaan Pencipta. bersama Astabrata. Oh, Ciptaan ngono. Astabrata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu sing ki lho Saron Lemu ki lho, Saron Lemu. Kuwi sing Mas, nulis lirik. rumah saku ki ya Mas ya. Yogane Astabrata ki lengkap.
Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilikan, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik kecilian ndi? Iki. Rene njajal ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho, Ngadeg kok rene. Masya Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe. Lho ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok, Le. Kon ngadeg angel ramu. Ngadeg kok. Wis ngadeg to, Bae. Ngene. Oh, jarit lho iso diitung lho rong jengkal lho, Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus? Iki ambaok anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene, Terus? mempunyai suara emas. Wah, Oh, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok Oh, anda nganu aku. Jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Terene lho iki. Mau nak dik niken urung. Beh. Ki jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Mau nak dik niken anu to dereng bawa. Lah iki diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Acara rono Mas dhewe. Lagi ngene, ki ning tengah. Ade jen kayak bapak ibu karo anak, ning anake rada nganu Mas yo. Oh, nyerimpet to. Ayo Le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono to karo program KB ngono. Tapi Mas, kita termasuk anak kita gagal loh Mas. Heeh, kayak karo ngadeg kok barei. Anu, ya Cal, ayo bawa. Hah? Mikmu lho kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngono jare. Mik. Aku rong tau kok, Mbah. Tapi ya piye? Piye? Mik. Oh bapake gong dimik ayo Pak, ayo Eh, Pak. Kaya jangan. gale kaya. Ayo Nih, Pak, Mas. ayo Bapak. Iya. Anake ben nembang dhisik kok ya. Anake ben nembang sik, adewe menikmati. Adewe dedek sik ayo. Lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Ini anak kodok. Sak botol Sprite ngono bisa. Anak adus piye? Ya jugur sluluk. Ya jal bawa. Apa, Pak? Kan kutang. Wah, kae. Heeh. Ning kene Dik, ning kene Dik. Wah. Iya. Wah, iki. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. Ya jal. Aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu ki anake Akbar Syahala karo Niken Salindri. Alah ngono lho Mas kan ibuke sinden, bapake dalang. Iki aja ngisin-ngisini lho dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. Malu kucing, betul. Malu kucing. Ya jal dinikmati suarane kaya apa. Bawani ya jal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gede. Lah iya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo jajal. Ayo budak ora ngomong ora kok. Iya iya. Sabar. Anu lek kesuwen dikukuti kabeh ya. Sik to, iya sik to. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malah kaya upin-ipin. Suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang nang. Iso jaran. Piye? Alah. Ayo. Buat jajan. Buat jajan Alah, dulu. makasih. Kok lek apik no ditambahi yo ya. Ngono. Oke. Kok tambahi susu. Loh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu Niken. Oke. Terus. mong sliramu kang dadi telenging ati Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane, tambah pemeran. Sapa? Pesek jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah Pak anu. dhewe iki pemene penampa mantu ngono
ngono ya yang ya. Ayo pesek berdiri, pesek. Ayo. Yo kene. Bet tambah. Ah. Ya Allah, cok cuy. Iya. Seweger. Wah, jan. Terus lek ngene iki lek ngrangkul ora ya pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang Terus, kene. Tekon. Anu ndak kene pangku. Aku senenge ndak imbang kok empane. Piye? Iki ngopo? Polah ini. Piye? Walah. Lah, ngejrati sikil. Mancik ya, mancik. Apa isine? Mancik rene, mancik. Sapa ora? Bismillah. Wah, lah yo ngene. Yo lah, banget deh. Yo, abote golek sego sak emplokan kaya ngene. Sapa ora? Awas sikile. Kleru. Lah kowe lek duduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Heeh. Ndang. Iroke iso digawe karo Nisa. Malah salim. Lanjutno. Oh selawas sanggonku nunggu astagfirullahaladzim. Beda kuat aku Mas. Jan kayak kesetrum. Yo, penghayati perang kok. Rangkul Mas aja mundur. geger ombone Ramto. Ya. Kok gruaket. Sekolah aku sing jengking ya kesel to, Mas. Wegah kok. Rawe ta. Oh, Mas Irman pengen. Terus Amung tansah ngleledok Lele ngono kuwi kepi yo nggih pempes lho delok. Sik kok ndep apa jenenge? Nganu lho Mas apa? apa kayak subalan ngono. Oh, kaya supelan ngono kae. Ya asli ya. Masa asli. Heh. Oh, terutah. Malah dirogoi to. Kayak wayang dirogoh. Kayak wayang golek ngono. ngelingono rikala dina kepungkur Kuwi ya kuliah lho kan. Kok kan to? Dik, Nduk. Mamah no mamah. Oh iya, Ya mama. Oke, yes. Tanah kono. Mamah niken. Mamah niken. Piye, Mas? Transit ana ing kamar iku kudu guyu dhewe. Guyu apa? Ah wong ya sak rombongan. Wong ya bendina pethuk. Kok jek kotak-kotakan. Kotak-kotakan apa? Ana sing delik-delikan sesuatu. Kudu mbok ngonokne engko. Ya jal kerasa ora. Yo. Ngalor ngidul tapung gelang mungkep cilik saibop bungah rasaku yen mulih bakal tak pondong Nek Mas Heru iki mondong apa dipondong ya? Ora cetral. Dik sin. Kelinci muncul Dik sin. Ya. Arep dibawakan Dik Sinta.
mau awan isih siraman seduda. Bengi isih nyinden. Wah, sekti tenan. Nah iya. Mangga nggih, Dik. Nggih. Ya. Ngobengi kutha sateruse ing desa merga aku anggoleki sing tak tresnani linciku ucul lungamangetan Surabaya Tembang menika nggih kunjuk kagem sedaya para warga masyarakat mugi kenging damel jampi sayah. Mengko rambatan sing keloro anu dijaipong nyemek-nyemek. Ah ya. Yuk.
Kelinci ucul wis katur Mas Gareng. Wah, luar biasa. Aku salutku karo dusun Wonorejo ki patut diacungi jempol loro. Kok iso? Ngatasé mung sak dusun lho. Heeh. Ning iso nganake wayang regeng gayeng kaya ngene. Heeh. Ngono kuwi yen ora didukung karo sengkut gumregute lan gotong royonge para warga masyarakat tangeh kelakone truk. Oh, ngono ya, Gong. Heeh. Ya ibarate yen diibaratke kae kaya sapuduk kae lho Dik Bagong. Piye? Sapuduk kae yen siji ora bisa ngresiki regetan ning yen akeh ditaleni kuwi iso ngrampungi gawe. Oh, ngono kuwi dadi berfilosofi ya, Le. Heeh. Awake dhewe iki mung kari mengisi kemerdekaan. Ya toh? Mengisi kemerdekaan. Para pahlawanku sumaning negara biyen leh berjuang ibarat mung nganggo pring dilincipi nanging iso mardekake bangsa iki. Mula sing kudu ditulat karo kanca nom-noman ya iki. Heeh. Aja geger prakara apa nek iki nyedhaki taun-taun politik. Mula sing waspada aja nganti terpengaruh karo omongan sing ora-ora. Dadi sapa wae presidene nyek yen kowe lara ki sing nyambangi panggah tanggamu. Oh iya, Sadurunge Dik Niken tampil lagi sing urung nembang ayo Beatrice karo Dwi ngadeg bareng. Yo. Yo. Ya. Jumeneng. Ora disepati, ora usah. Wis isu-isukan wae, Dik. Sepot-sepotan. Isu-isuke ora sepot-sepotan ning biasane cepot-cepotan. Selamat pagi. Nggih, pagi. Heeh, pagi Dik Bet. Nggih. Rambutmu ora karuan. Sisan dimuhak. Yo, kesepakatan nembang wong loro apa? Monggo aku manut. Heeh. Nemu, Mas. Nemu. Wih, apa ki? Nemu. Nemu ya, apa? Nemen to? Nemu. Apa nemu ya? Mas Tris tahu. Sesuk. Oh, sing ngibot omong sesuk kok. Piye ta ki? Lemu. Saiki ki rong ketemu ya. Oh, wis lho, Mas. Hah? Sampun kok. Wis ketemu rong, Mas Tris? Aku Urung sing pun ketemu. Heeh. Apa wis sing gayeng ngono lho, sing hot ngono. Le wong ya kena. Heeh. Apa memanuk memanik. Ayo apa? Biasane, Mas. Wah, ya. Nemen. Oh, kuwi lagu. Nemen. Jan nemen kaya Mas Heru. Ya. Yata kono. Ayo terus. Katur kagem masyarakat Wonorejo nggih. Astabrata suka. Jane ujian kuning kampus wingi nggawa Mas Tris ya. Hayang jane. Nilaimu pira, Truk? Ya ora dhuwur, Ngur 390. Ora dhuwur, Ngur semono ora. Kumlot. Ayo Niken. Nduk Niken. Semeneng ya. Lah iya. Mati Mas Den.
Pripun Kang Mas? Wah iya jumeneng no. Biar otot-otot kaki peredaran darah lancar. Iya. Ukur. Kaki dalang lek ngempet pipis ngono kae piye Mas? Ya kan empun metu lewat keringet to cairan-cairan tubuh itu. Masa? Nek berarti keringetnya pesing kabeh ampune. Ya ora kok sing metu ning ngisor itu terus metu ning keringet. Jarene ngono. Maksudnya cairan tubuh itu sudah tersalurkan lewat air keringat. Lepet ngengek. Ora mungkin lah. Wah, ngono to. Ayo nembang apa Sinden iki? kok ora iso ngempet ya? Ngopo? Sinden ngono kae lho. Lah sampean yo ngempet yo kuat no ngati goro-goro iki. Kan aku gak kebelet tadi. Oh, gak kebelet. Ayo. Nyapa? Ya nyanyi ta mosok matun. Ya nyanyi apa? Apa ki mau ana pamundhut lewung Masa gubuk nemune kok iso ta nemu? gubuk asmara. Masa nemune kok iso? Nemu kowe Masati ambyar-ambyare. Kok malah digandrung Mas Tris. Aja gelem digandrung Mbak Niken. Sesuk iso. Kibotmu kadal lho engko. Iki diparingi sing halus apa sing kasar, Mas? Kasar nggih, anget-anget nggih. Mas Akbar ini nek ketemu aku mesti njaluke sing kasar. Nggih. Rada anu nyiksa-nyiksa sithik no. Nembange Mahayati. Aku kok lek disiksa sakit no, Mas. Mboten. Tenggorokanku nanti. Wes kon ndi. Apa iki? Yo, kembang wangi apa meng. Game. Kalih welasku. Nggih, monggo. Heeh. Kalih welasku. Heeh. Oh jajalan aku, mong sama wis tuwek kok kon jajal. Jangan nodai keperjakaanku. Kembang wangi mawon. Ya kembang wangi. Kembang wangi Mas Tris. Ya. Kembang wangi, kok kleru kembang boreh. Bella, wong dangdutan iso nggih catetan barang. Ngono niku notasi. Kaya jineman ngono kae ya. Di gong pira ngoten niku dhewe. Oh, tukang kecer kadang sing goleki nada wae. Iya. Kembang wangi, oke. Nadane nganu, Mas. Nah, rek. Nadane C. Nah, C Mas Tris. C ning wok. Tak kira B ning C. F. B ning apa? B ning F tak kira. B ning F. BF ke apa, Mas? Itu apa ya? Iki lambemu ketatap mik ta wi mau. Heeh. Ayo kembang wangi. Monggo Mas Tris, tanjake. Ya. Ngelilir. Raiso keganti sapiro lho Mas ki Mas. Lebih kiki sapiro lho iki. Ran jajal reve. Matur suwun Gusti. Oh to, kudu C. Oh ya luput Mas. luput. Napa C Mbah Saban? Iya. Ya, baleni Kadang yo. tak pluwili iki mau sak pira batinku.
Sepurane Mas. Tak kei bayaran tambahan Mas. Wededes. Ya. Yo. Dadi tondo tresno sejati. Jangan duduk dulu Dek Niken. Jangan Aku duduk dulu. Kepengen nanu. Jangan duduk. Sinden semua. dulu. Sinden semua jumeneng. Ya. Sinden semua jumeneng. Jumeneng ke depan. Nah, jumeneng kabeh. Dek Niken depan dhewe mandu jogete. Depan dhewe kok pengen junggo apa piye? Ya mesti kei jarak. Dadi Dek Niken sing mandu gerak. Nggo ikuti gerak Dek Niken. Gak mau. Pargoi. Lagune apa, Mas? Labuke kok gak ngatek kok. Ngawut. Masa kae buke lingkuh tapi wis ana sing ngatek. Kasepuan niku. Kasepuan.